salam dari kami Woko Channel. Piye toki? Wis to manut aku. Pena. Panggah oke. Do you love me? Mengapa kau mencintaiku? So sweet. And darling, sayang, I'll do everything to make you happy. Aku nyawara iku dhewe kok wedi. Piye? And darling, I do everything. Oh ya, to make you happy. Oke. Inilah sebuah lagu campur sari ya. Campur radio. Wah, Dewi anak peteriri. Nah, cukup. Terus nih kau masjid apa pun di. Ndang ayu. Panasnya selak kentang-kentang. Hot potatoes. Engko selak ngesakne piki tambah iyeng lho, Pak. Piki tambah iyeng. Lah ya budeng. Karo pakmu ngebel kong. Wah, wis jelas bocor wis jelas. Kok wis. Iki mbok ultimatum apa? Ultimatum apa? Ini membahas masalah masa depan. Masa depan. Jadi membuat masa depan itu biar Lebih cerah. Kok kayak ultimatum masa depan lebih suram kan, Pak. ultimate itu Lah ya. Samar kuwi mbok cerah nih kula ya ultimatum. Lagi ultimatum karo Karno. Lho, ngultimatum anake Galino samarku nek di masa depan cerah nek musuh penyok iki. Aku ki wedi. Wedi apa? Wedi lek sandi ditikung. Mosok penyok gampangan nikung, Mbak. Oh, yo iki ketoke ngene tapi. Oh. Ya Allah. So nikung ya Allah, ya Allah. Mesti wangel. Ye, pari nek. Setinggi wedhus pokoknya Lawang kuwi weteng padha koyo gentong. Info Tungguratan lur. Tungguratan. Prosesnya waduh. Tungguratan. Wah, mungkin ditatone sawangan. Wah, nakal iki. Nakal gitu. Jan prepare syuting lur. Nah, cek kadek. Saya berkawin nih. Oh, kae. Yuk. Yuk. Nah. Yuk. Wah, janda umum Mas Lur. Janda umum tidak mampu. Saya tidak mampu. Ya ngono ya Allah, tidak mampu. Kaya entek ya ngono ya ampun. Nang ndi ki, Beb? Ini di lereng Gunung Kelut. Gunung Kelut. Oke. Kita syuting di sana. Nang sana oke. Dik Satria arep renang ya, Dik Satria arep renang. Oh.
OTW healing, Lur. Healing nang ndi ki? Magetan. Magetan oke. Nek sopirku ondolan Lur, Les. Sopirku ondolan iki. Ngondolan. Nanti kan Magetan Mas. Magetan. Acara apa, Ben? Acara festival para layang. Doakan semoga selamat sampai tujuan. Amin. Sallallahu Muhammad. Rali. Gotruk ya gotruk, mangga los. Nanti Mas ini Ning Jombang. Jombang. napa? Anu tanggapan. Anggapan apa Mas ini? Anggapan pokok channel. Oke. Lodo ngetan petit tadi. Obah kok petit. Alhamdulillah sangat bangga ya betul Otak. pokoknya aja sampai lali like, share, komen dan subscribe salam dari Woko Channel piye toki kok gede wes tau manut aku penak jelas soro piye to Pak penak musuh kowe wis tangga remuk pokoke kita nek sepatu ya oke. Noni pados nopo? Nasi goreng. Nasi goreng. Dugi pinten? Ah kok dugi pinten? Dugi pundi? Dugi pinten nih Mas? Baru lah aku ngomong dugi pundi. Jalan Doho. Jalan Doho. Nggih, Pak No. Nasi goreng pados rumah kamu ngarit. Bakul yo. Pak Woko, Wokolan. Anu, Pak Woko niki wau matur ki pundi? Apa enak omongane njing Kuwi iki. lho. Kok ono rene. Kok kono rene lah. Rene parane rono Pak Woko. Ya Bang Amro. Iki piye to aku acara apa? Nah, makane kula taketi dugi pundi? Dugi mriki. Kayak sangel. Pandut. Luwe Wino mangan. Mangan. Luwe lemes nak wareken ngene. Masih Serami gunane. Mbak Tiwo. Kok pucet? Kok pucet? Luwe. Oh luwe. Kamar. Tingkat Babone munggah maneh Mas. Mantap. Mantap Mas. Babon Mas iki. Babon. Arok. Arok. Iki cek iki. Langsung kita. Ndang lagi ta. Bos. Golek apa Mas? Alah, golek pakane wedhus, Mas. Arit yo kerja yo nyapu sak petuke sing penting halal lan barokah. Oke. Yo Mas. Golek pakan cempe iki lho. Sing lemu-lemu wedhuse. Ngono. Oke. Ngopen wedhus piro Mas? Alah, tak. Ora Mas, sing penting open ra perlu akeh. Sing penting open wedhuse Mas. Oke. Semangat Mas. Nyinggir layangan tur. Gak kena-kena. Ngelur. Bocah ngerah layangan gitu. Ketika tengah ini kok.